Jarang-jarang dek nen bawa, kudu takon bawa. Salah potong. Ayo, salah potong. Leh latihan lo pirang-pirang minggu. Ini ngejak kowe teko Ponorogo lo latihan ini. Iya toh. Latihan nang mobil. Latihannya tekan Ponorogo, tekan gue Mbak Lucy Brahman, kono jek nembang. Kiraku kowe tan Cidro. Bojone ben ngerti nek oh Bagong saiki sapa mesti be bareng ben ero. Ya. Marco suwe ta teni. Piye suaraku? Ora ngono. Kowe grogi kok tanganku sing mbok pijeti to, Mas. Tanganku kuwi kuwi kuwi. Aja ngono lah, aku gak kuat tuh. Bobotku sudah 5 saya. Lah iki ten kowe iki. Oh, aku sing gandrung ngono. Gak ngono oh, aku. Yo ora no, jenengan no. Kaya jenengan gandrung. Sakit apa, Mas? Arep mulai iku. Layang kinowo ma ruto. Aturaken sedaya tamundangan ing sampun rawuh. Kula aturi lelenggan sinambi ngrapi daharan ing sampun sumadyo. Mbok kene mangke Mas Romi kalian ingkang garwa Mbak Bila Novitasari ngersakaken lagon saged paring secolo. Kalau mau santen ngersakaken lagu tapi wis wektune wis rampung. Ora rampung njenengan. Niki tasih dawu. Dawu pokoke rampunge iki kurang luwih jam setengah siji. Ayo tokno. Wadi iki. Suwe. Wo. Wis tekan kono. Lah iki tok ndi iki? Rasaku wis tekan kono, Mas. Lah iki. Pijer krungu. Pijer krungu. Semaya. Helingo ye. Perdana Mas. Ki le latihan tekan. Siswa aku nek pinter ora tak job. Kledang-kledang. Kledang-kledang lakae bocae teko. Cara nilai piro Mas Heri iki? 10 sampai 100. Piro bijiku? Yo. 0. Oh 0% yo. 0%. Sik, masalahe opo masalahe? Jarume ro ngono. Lah wong e goblok e nilap wong terus kok. Ono. Kan lagi sibuk ta aku. Oh iya. Aku tidak mau bingung. Ayo Mbak Nana dawuhe nopo Mbak Ayu? Taat.
katoknya biasanya nek ning YouTube ya bawane kuwi mah. Kiraku ya ya. Iya, nggih, Jan. Ayo kudu joget ta ora. Jenengan kok iso bawa barang lho, Mas. Alah kepepet iki, Mas. Kok kepepet lho kok ya. Ayo. Iya. Sapa mangguyu kok maksud? Kembaranmu. Oh, Pakde ya, siap. Nggih. Pipun. Walah. Jaluk Prahmen Sri Tanjung. Oh, Prahmen Sri Tanjung nggih. Oh. Ambil. Seken aku iki yo sekarane rada alus iki. Ngono. Iya. Oh,
bocah cilik kok mlebu metu Rapopo penasaran kok gludah-gludah nyopo. Lah ya nyawang awake dhewe cacah cilik kok do jugitan ya. Ngene lho. Awake dhewe jejer ngene lho kaya wong paut nggih Bu nggih. Miniatur jere. Nggih Bu. Oh dolanan no miniatur. Oh miniatur. Minion ing minion. Minion nak sing ra iso muwi. Kok mirip awake dhewe. Oh malah mirip lho Mas. Nek mirip iki lapi. Minion. Iya. Ayo. Aja mana paya bae ngana rasaku. Umur selawe kok tuwek lho. Umur piro? Selawe no. Oh, jek tuwa kowe. Aku lho kelahiran 2008 kok. Terus akhir 15 tahun aku. Ah, ndak percaya aku. 15 tahun kok duwe anak siji lho. Wong aku ket bayi langsung meteng kok. Oh, sing meteng jenengan. Metengi wong. Oh, kelakuan MC kok ngetengi wong iku. Mak, kowe njaluk lagu apa, Mak? Iki lho wong loro iki lho. Sing sargaman iki. Sakit lagu napa, Bu? Oh capek gunung iya Bu. Aku diteruk Pak. Niki lho umure 19 tahun kok Pak iku lho. Mas, apa Dedek ngono? Capek gunung, jenggleng apa mboten? Jenggleng. Ya. Ayo. Jenenge sapa kenal apa ora? Nyuwun sewu asmane sinten Bu? Eh? Bulis. Oh gila sing wingking niku sinten? Bujem. Buyus. Putri. Hah? Wes mbah pokoke Bu Wedok ngene lho. Bulis kalih Buyus. Burine meneh. Apa jenenge Yu? Sik iku ngantek teko guring iso ngantek sesuk lho iku kok nek mutek kok kabeh. Kok ngene kok Murtini. Ayo. Wis sabar ga ditawen. Ora lah yo. Nggih. Sampeyan Buyus matur suwun ya Buyus ya. Alah yo. Matur suwun nggih Bu. Nggih. Gelang e kok mbok mboten lho. Buyus e Buyus. Iki Bulis. Eh Bulis matur suwun ya Bulis ya. Nggih, iki DP Mas. Lagi DP 50. Apa Prahmen kok jenggrang 50. Kedus kok nggo tas koyo ngono lho ya ngene. Ya nanti kae iki. Oh, di sana to, di sana to ngono. Nah, ngene. Ya, ora nggo susuk. Ya yang bedungir kok susuk. Matur suwun Bulis ditenggo nggih. Nggih, Pak Tun iki nggih Bu nggih. Kalih Mbak Nana nggih. Oh iya. Kula kalih napa Mbak Win iki, Kang? Sindene. Mbak Nana niki nggih. Oh, Mbak Nana. Sinten sindene kula napa sing nika, Bu? Oh. Oh, jenengan kalih pake niku lho. Oh, nggih, Bu. Aku ki petowo ben leren ngono lho. Ayo. Yo. Cek mana koyo bae. Nyambut gawe iki nek kleru rokoke dijaluk ngono lho. Ngono ya, Mas. Yo mergawe jae jangan merga aja nggo dolanan. Dadi sak kaya iki. Sawaya-waya nek menawa arep piye? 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 Kelo drame urung wayahe kok. Lah iya. Jarum.
Napa kowe iso? Piye to kok disiki lho, Mas? Ayo. Napa kok yo ora iso? Pati kaki kompak yo, Mas. Kita lek kompake ditimbali piye kene sebabe piye kene iki kulino campur sarinan. Lah yo. Dadi sawaya-wayahe ditimbali. Alah, kowe kok yo ora tenanan tok pedok iki kok. Kowe iki mikir ngene-ngene nang omah iku lho, Mas. Yuk Mbak Nana sekalian diaturi yo.